Jomaran. Eh, mana yang apa sih? Mana pergi kerja? Kenangan nasi. Tapi yang ngentrung cowok kan dia tak cekan ni lo. Lek, selfie lek, tenang sih lek. Wujud gemeter nah lek. Selfie. Pai gambarnya nak ngentrung mana? Pai kuingin ngomong zaman main gitar anu. Jangan mainnya main kontol. Selfie yo. Jadi saya tenang hatimu. Tenang ya, Lek. Penting gue tenang, Mas. Mandi ikut kalau 15.000 udah boleh. Oleh. Dindi. Di lo. Yo, halo. Yo, ama apaan lah yo, wis ra tau, Lek. Sing iki lo sing maksud iki. Besar gelo. Ning kono ngapel. Ngono kon lebu murid e. Lah iya, kurwe cak. Apa lah omongan Pak to? Ali omongan wek wong. Wis ana tangan terni nyegrak tuku klambise aku. Iya. Lah nek ana kene sing gak anu. Eh. Lah nek ana kene pas gak pas kena masalah ya. Sopo? Lah ana kene. Ayo gerak. Aku. Ha. Ora kene. Aku es tukono ya. Lah aku. Apa sing klambi 15.000? Iya. Ki 15.000. Iki tawar tawarane 15.000.